Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bocah-bocah kelas kali, kepiye kabare? Muga-muga apik-apik wae ya. Ketemu meneh ing sinau basa Jawa. Saiki awake dhewe bakal sinau wulangan kali. Sadurunge ing materi, ayo padha nyanyi lagu Padang Rembulan. Kalian terokake ya. Yo prakanca dolanan ning jaba padang bulan padenge kaya rina rembulane sing awe-awe nyelengake aja padha turu sore. Kanca dolanan bebarengan ora pareng padha sikut-sikutan rukun marang kanca-kancane aja lali dulur lan tangga-tanggane. Rukun marang kanca-kancane aja lali dulur lan tangga-tanggane. Bocah-bocah kabeh lak wis saged to carane nulis tembung? Nah, saiki ayo belajar nulis tembung kaya ing buku paket kalian halaman 35. Tembung dakon dipecah dari dua suku kata, yaitu da karo kon. Kemudian dipecah meneh dadi aksara siji-siji. D, H, A, K, O, N. Kemudian digawe meneh dua suku kata lan dadi tembung. Nalika kelas 1, bocah-bocah lak wis padha belajar to carane nulis huruf tegak bersambung. Enek sing isih kelingan kepiye carane nulis huruf tegak bersambung? Huruf tegak bersambung contohnya kaya ana ing tayangan iki ya. Saiki ayo latihan nulis huruf tegak bersambung ing buku pakete dhewe-dhewe ya. Coba kalian gatekake ning kono ana gambar apa kuwi? Ya, ning kono ana gambar dolanan egrang. Coba egrang tulisan nganggo huruf tegak bersambung. Saiki kalian delok ning kono ana gambar apa meneh? Ya, ning kono ana gambar bal-balan. Saiki tembung bal-balan tulisan nganggo huruf tegak bersambung. Gambar liyane kalian garap dhewe ya. Saiki kalian simak buku paket kalian halaman 45 ya. Ning kono ana kalimat Bima dolanan ing latar. Coba kalimat kuwi kalian tulis nganggo huruf tegak bersambung. Ana sing sampun rampung nulise. Yen tulisanmu wis padha karo tulisan sing dhuwur iki berarti wis betul ya. Demikianlah pembelajaran kita kali ini. Sampai ketemu meneh ing pembelajaran basa Jawa liyane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.